Ini suatu kisah dari antah barantah keluarga macam apa banyak masalah. Ada ojek gila dan anak sekolah, saudagar kaya hingga kaum jelata. Tertawakan hidupnya mengalihkan masalah dan bahagialah. Lele, mana sih lele? Sini. Ini pintar. Ija. Apa ya? Tuku dhisik wo. Wah kasih tol iki, Jak. Ah ki wo idol iki lho sing gedhe lho, tak tukune. Kak wis. Iki lho tol iki, Jak. 2 juta, 2 juta. Untuk tayo iki, kami iki lho. Tuwi lho iki. Iya. Kemarin moci lho iki yo. Oh, ono sing ditol ya. Dendi. Kono ya. Ayo dhisik apa iki? Yo wedhusku kate wedhus sapa? Wedhus mbokmu katene. Aku belanja gede ae. Gawe Ayo apa katene? Idul Adha iki lho. Besarane? Oke besaran lho. Iya. Yo, di kono engke starterno ya. Ayo. Ya wis. Kene sik. Ayo. Sini ya, dikit ya. Iki lho wedhus e. Wah kaya. Lho. Meteng iki. Meteng yo. Iki sik. Wah, itu iki. Apa iki wedhus iki? Pirang pisan. Kok duwe? Kok enak gagah lho. Rek kok iki apa dari kowe iki? Ya kangen ya, Cak. Nyari kenyataan apa ireng ini, Cak. Kasen aja. Sini ku mana? Garayan iki. Wis, kono sing kono. Ayo kono. Ireng. Opo? Wis ya, iki, Cak. Milih wis. Kita milih sih ya. Bulet tae. Milih kono lho. Iki. Kok terare iki ya, Wek? Iya, datang ngene. Kayane gua. Ngawur ya. Tapi iya kok tahu iki. Iya. Iya, iki mirip. Apa ya? Mirip Yosa iki. Sampai sini, Cak. Seneng, Cak. Temen ta? Piro wis? Lah iki yo, tang juta. Lanjut ta? Iya. Ya wis. Deal yo. Belum tak? Ya wis. Ya apa sih? Dosen saya kita. Hah? Dosen saya kita. Iya, kanggo antar ya. Kita ngoceknya. Iya apa ki, Cak? Ngangkut iki. Sik, aku wis tak hubungi tanggoku. Asli ya. Ya. Ya wis. Tani dulu eh. Ah. Nah, iki. Endi sing diangkut? Kenapa delok-delok aku ya? Pedes iki lho. Iya. Sik. Apa? Coba helmmu. Apa? Helmmu coba, coba. Melaku dulu. Nanti lapo. Sini, Cak. Beri. Nang ndi lapo? Dodo. Dodok. Oh. Lah iki yang mau wirip, Sak. Wis lagi nek wis gak ragu awake ngorban wedhus ya iki. Ngawur ae kon kok. Wis gak mama ya. Sing iku asido iku manga. Iya sing mirip awakmu mang lho. Ngawur ae kon niku. Weh piro kene? Duwe wingenane sik ngojek lu. Wis. Satu yo opo ibu iki? Piro? Lek ngojek wong 200 sak piro? Yo, rek. Dokon niku rek. Wis. Santai nama lho yo. Iya. Waduh iki yo wiwu rek. Duh. Iso menung salah e. Sik. Naline iki merusak-meruput ae. Iki bodo tali maning iki nggak tali. Sik meneng kene, Jus. Ngancang wedhus iki nyene kudu sing ruwapet yo ngene. Tak petani rek ngene. Kene yo seken lho. Mangko ucal-ucul ae si wedhus iki. Lho, kene kan kuat. Lho. Ya apa sih rek? Lho. Rek. Oh, gak iso ucul dhewe iki. Ngelu tuh sumber rek kurang ajar. Asli mau nyelurup. Dan ini renang nang kali ae. Kira kabeh Bud. Tuh. Iki pede bapakmu. Yo iya. Oh, gak salah, Bud. Lah pede bapakmu. Iya, lapo no ki. Lah, Bang, nanti nyelop peda, Pak. Iklan iki. Dan sapa? Yo nyebo. Ana sing duwe peda iki. Sing duwe peda iki. Iya ta? Iya peda kari koyo beneran iki. Iki lho, wedhus bapakmu isungan. Lho, wedhus. Bapakmu tuh Iya. wedhus. Kok sing temen? Lho, kandhane iku lho. Aduh, sorry. Dudu bapakmu sing dadi wedhus, Bud. Ngawur rek. Ya iki wedhus e. Gawane. Oh. Ayo, temen ta iki.
Iya Wis iki. dituku saya. Wes. Iki yo apa nggo iki? Awakmu lak gak iso sepedaan. Iya. Don, awakmu lak gak tekoan ah. Iya. Wis wong loro. Lho. Pe dikonceng kene. Ngawur. Kok kon niku yo opo? Kowe goneng ngonco kon. Lho, bukan tentang pegong kae awakmu kan gak iso. Iki bapakmu lho sing tak geret-geret iki bapakmu. Iya, Bu. Waduh, wedhus iki ngomong iki. Waduh. Kendi ngene, berarti wedhus kene ya. Kowe gak usah belani wedhus iki, wedhus iki tukun. Ya, wedhus kok ngomong ini. Ngolong kowe yo. Wis aman wis, kemarin tak anu kabeh. Mung sok wedhusku kurang situk rek. Terus aku wis tak lebono kabeh, Mang. Lho, mbok-mbokane wedhus ngono kene. Labur kaya. Mbokane wedhus mbok demo iku ah. Tulung ngono iki. Rek. Ya, Cak. Wong aja wis ngeterno wedhus ya. Yo, karo kowe. Mandego anak emang prasa kuwisan. Ana sapa? Ya ana sing wong ojek, Mang. Lha terus endi? Yo aja ki, Bang. Iki, babane wedhus iki, Bang. Lah apa kene? Ya susun dhewe ya karepmu. Wong aku gak melu tanggung jawab lho. Yo, opo sih? Kowe digo anake kok. Lah apa kene, Sak? Ngawur rek iki nyancang wedhus mang lho. Tak coba awakku dhewe wis rapet iki wae gak iso ucul. Lho, wedhus ana iki. Iya, Bagus tidak? Oh, karo aku mulai mang kene pisan. Waduh. Tulung ngono iki kok. Ya lebih baik nulungi wedhusku po daripada nulungi awakmu. Ngajar kok. Aduh, kok cek apa sih, Rek? Ini apa padahal aku mulai cilik gak tau goro blas, gak tau goro. Sampai aku goro biasanya yo ketiban aku lek gak tau goro. Aduh. Aduh, ya ampun, demene. Wes ketiban opo, Rek? Kan wong sing nulungi ta. Aku nadar wis mulai saiki lek ono sing nulungi. Sopo ae wis tak dadekno bojo. Lah apa tak? Tak tulungi tak? Wis gak ojo tulungi temen, ojo tulungi aku. Wis mosok kate telur makan telur, Cak. Aduh. Keluarga besar Pojok Perkoro mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Adha 1441 Hijriah. Terima kasih atas pelengkapan propertinya sudah disiapin nama Bapak Prabot Pak Suyono ya. Oke, Pojok Perkoro, dulur kabeh. Di sana aku lo ngampun tangga. Sampean videone Pojok Perkoro sing paling seneng nopo? Sampean. Sing ojek gendeni iku. Nggih, niku sing ngaten dhewe aku. Nggih. Sampean seneng sing nopo? kita belum tahu. Kula sing ngoten ngeten iki. Waduh, kula kok. Pokoknya actionnya sampean to. Nggih, matur suwun, matur suwun. Oke, jangan lupa Subscribe, like, and comment di channel Good. Perkara tok wis.